Shalom kanca-kanca. Jenengku Elsia Dai. Aku arep cerita irah-irahane Gusti Yesus digoda dening iblis. Katulis ing Matius 4 ayat 1 kan 11. Dirungokke lho ya. Sakwise Gusti Yesus dibaptis, Gusti Yesus banjur katuntun dening Sang Roh Suci menyang ora-ora samun supaya Gusti Yesus digoda dening iblis. Ana ing kono Gusti Yesus siam 40 dina 40 bengi. Nalika panjenengane kraos loya merga luwe, iblis teko lan mulai nggoda Gusti Yesus supaya ora manut karo Gusti Allah. Panjenengane rak luwe to? Menawa panjenengane putraning Allah, monggo sela-sela menika sabtaaken dados roti. Gusti Yesus banjur ngendika, "Urip kuwi ora mung saka pangan. Ning urip kuwi nglakoni apa sing didhawuhake Gusti Allah." Iblis ora kurang akal. Iblis banjur nggawa Gusti Yesus ing kutha Yerusalem mapanake ana ing wuwungan Bait Allah. Menawa panjenengan putraning Allah, monggo anjlok. Mangke rah pola mareket jagani supados boten kening watu. Gusti Yesus banjur ngendika, "Hei iblis, aja nyoba marang Allahmu." Iblis isi wae nggodha Gusti Yesus. Gusti Yesus digawa ing gunung sing dhuwur banget. Monggo, sedaya menika kula caosake panjenengan. Ning panjenengan kudu nyembah kula. Pripun? Gusti Yesus ngendika, "Hei iblis, lunga. Pangeran Allahmu wae sing mbok sembah lan kok bekteni." Iblis banjur lunga amarga ora kasil anggone nggodha Gusti Yesus. Gusti Yesus banjur kondur lan siap nindakake tugase. Ngono kuwi mau kanca-kanca ceritane Gusti Yesus digodha dening iblis. Nah, awake dhewe kudu tetep anggone ngabekti marang Gusti Allah. Lan aja lali le tansah ndedonga marang Gusti Allah. Amin. Matur nuwun.